Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu miftahul arzaq kama qol amma ba'du. Para bapak alim ulama, bapak kiai sepuh ini sepuh aji sepuh wabil khusus panjenenganipun bapak kiai jami'an, so bapak kiai muhtaram, so bapak kiai fakih lan sedaya kiai ingkang boten kula sebat asmanipun kula hormati so dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Saha dumateng sahibul hajat inggih menika Bapak Jamari, saha Ibu Sukesi sak keluarga, saha mempelai berdua ingkang kula hormati. Saha dumateng Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang rawuh wonten ing majelis menika, sedaya kula hormati lan sedaya inggih menika rombongan inggih menika orkes utawi Sambur Sari sanggeng non sanggeng payang kula hormati sedaya wonten nggih. Mboten kesupen Bapak MC, alhamdulillah sedaya kula hormati, alhamdulillah. Monggo kita sareng-sareng muji syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi Allah Subhanahu wa taala maringi taufik so hidayah dumateng kula saha panjenengan sami dikersakaken saged rawuh wonten ing menika majelis menika. Monggo kaping kalih selawat salamipun Allah dalem aturaken junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun besok wonten ing dinten akhir, yakni dinten kiamat menika, yakni syafaatul uzma. Ingkang kaping tiganipun alhamdulillah kula saha panjenengan sami dikersakaken Allah Subhanahu wa taala saged silaturahim wonten dalemipun Bapak Jamari sak keluarga. Mugi-mugi silaturahim kula panjenengan sedaya dipun tampi Allah Subhanahu wa taala saged dadosaken inggih menika panjang umur ingkang barokah, seger waras, sehat dohir batin, tur dijembaraken dening Allah beber rezekinipun dipun inggih menika dimudhahaken Allah Subhanahu wa taala masalah rezeki menika. Lan saged alhamdulillah ingkang terakhir silaturahim saged inggih menika berkahi nganten kekalih, yakni ndongaaken nganten kekalih. Mugi-mugi nganten kalih njenengan ndongaake barokah selamat donya selamat akhirat kanthi barokah silaturahim. Amin Allahumma amin. Para rawuh, para lenggah sedaya ingkang kinurmatan, dalem wonten mriki minangkani pamundhutipun Bapak Sukarman saha Ibu Kusmirah sak keluarga, dalem matur nuwun sanget dumateng panjenenganipun Bapak Jamari sak keluarga ingkang sampun kersa nampi dalem sak rombongan. Saha sampun dipun pinaraken ingkang sae menika, saha sampun dipun paringi pasugata ingkang eca, saha sampun dipun paringi daran. Sedaya kula wau muga-muga dados amalipun Bapak Jamari saged dipun bales Allah langkung kathah langkung sae. Amin Allahumma amin. Para rawuh, para lenggah sedaya ingkang kinurmatan, alhamdulillah besan menika wau kentun salam. Bapak Sukarman saha Ibu Kusmirah kentun salam tenggene besan. Utai kitun salam tenggene Bapak Jamari kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi salamipun kula panjenengan sedaya ndadosaken lantaran dipun tampi dumateng Bapak Jamari sak keluarga saged ndadosaken seduluran, saged ndadosaken keakraban ngantos keakraban donya ngantos dumugining akhirat. Amin Allahumma amin. Para rawuh, para lenggah sedaya ingkang kinurmatan, kula singkat mawon bab sampun siang ngaten nggih. Kula minangkani wakil besan.
badhe masrahaken anak kula Aan. Kapasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Jamari saha Ibu Sukesi sak keluarga. Mugi-mugi Bapak Jamari sak keluarga kersa nampi kados putranipun Kiambak. Kula inggih menika kersa nampi kanthi remenipun penggalih. Kersa nampi asta kalih menika. Gandeng anak kula Aan tesih bodho, tesih cubluk masalah babakan rumah tangga menika. Mbok menawi anak kula Aan nglampahi perkawis-perkawis sing boten nacoki syariatipun Allah, utawi nglampahi perkawis munggihipun tiyang sepah, nglampahi perkawis munggihipun lingkungan masyarakat kudur menika, pramila Bapak Jamari sak keluarga kersa nasihati, kersa nuntun, kersa ngarahaken, kersa nggih menika nambeli punapa ingkang dados kekiranganipun menika. Para rawuh, para lenggah sedaya ingkang kinurmatan, anak kula kekalih Meli utawi anak kula Aan, kula ibarataken bibit. Mugi-mugi dados bibit ingkang sae, bibit ingkang unggul, saged nuwuhaken putra-putri solih lan solehah. Saged inggih menika migunani nusa bangsa lan agami lan negari langgeng-langgut taat dumateng Allah Subhanahu wa taala, taat dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taat dumateng tiyang sepah kekalihipun lan saged ndongaake tiyang sepah donya dumugi ngalam kubur. Amin Allahumma amin. Mula monggo kula nggih menika pesen nganten kekalih. Wong omah-omah menika syaraté sabar. Kuncine sabar, angger sabar insyaallah saged kaken ninen-ninen. As-sabru yu'inu ala kulli amalin. Sabar saged nulungi pekerjaan punapa kemawon. Nyambut damel kok sabar kaya sithik nggih nyambut gawe terus insyaallah sabar dadi kathah. Dadi kathah, dadi gedhe, dadi rembaka sebab sabar alhamdulillah. Rumah tangga sabar inggih menika saged nulungi nuwuhaken putra-putri lan sak sanes-sanesipun inggih menika kados mekaten. Mula monggo anak kula kekalih mugi-mugi diparingi sabar kalih Allah Subhanahu wa taala. Mula kula nyuwun dongane dumateng Bapak Ibu ingkang rawuh, donga niku luar biasa. Donga menika inggih menika saged ndadosaken hasilipun napa sing dipun karepaken. Nganten kalih yen dongaake muga-muga sakinah, mawaddah, warahmah. Sageta kasih sayang tentrem ayem mboten wonten masalah menapa-menapa. Lan dongaake mugi-mugi nganten kekalih rezekine digampilaken Allah Subhanahu wa taala. Sageta kangge kula wentah keluarga, putra-putri nek sampun dipun paringi putra, sageta inggih menika putra saleh-salehah lan sageta rezeki turah-turah kangge ngamal jariah, turah-turah iso ngibadah haji bolak-balik. Amin Allahumma amin. Para rawuh, para lenggah sedaya ingkang kinurmatan, menika pasrah penganten sampun kula pasrahaken. Lah menika badhe pasrah Jambir Surah. Inggih menika Bapak Sukarman saha Ibu Kusmirah wau beto serahan utahe Jambir Surah. Recek ayu, putri ayu, gedang ayu, sedaya ayu menika. Inggih menika kula badhe kapasrahaken dumateng Bapak Jamari saha Ibu Sukesi. Mugi-mugi Bapak Jamari saha Ibu Sukesi kersa nampi penggalih ingkang remen, kersa nampi asta kalih. Lan mugi-mugi sedaya kula wau saged ndadosaken slametipun nganten kekalih gara-gara sedekahipun Bapak Sukarman lan saged ndadosaken inggih menika slametipun Bapak Sukarman sekeluarga inggih menika kanthi barokah sedekah slamet donya, slamet ing akhirat. Lan mugi-mugi sedekahipun Bapak Sukarman sakeluarga
inggih menika muga-muga dibales Allah Subhanahu wa taala langkung kathah, langkung sae, langkung manfaat, langkung barokah lan saged nuntun kesaenan donya tumekaning akhirat lan saged nuntun wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih monggo semanten atur dalem usah panjang lebar sebab menika mendung nggih. Mboten siang mangken dalem matur inggih menika wonten kekhilafan, kekelintuhan, tingkah akwaliyah senaja uti mboten senaja. Inggih menika saderengipun kula salam nggih. Niki dalem minangkani inggih menika ketua rombongan saking Mojolawaran. Mbok menawi inggih menika dalem sak rombongan wonten kekhilafan, wonten kekelintuhan, wonten inggih ucapan-ucapan ingkang boten pantes mungguhipun agami kula mintangani wakilipun kula nyuwun ngaken agunging samudra pangapunten nggih menika sadèrèngé kula salam malih kula sasampunipun acara sak rombongan badhe nyuwun pamit sang nggih menika menuju dalemipun kiyambak-kiyambak dusun Mojolawaran lan papa sak petugalanipun kula nyuwun dongane slamet wilujeng sak rombongan mboten wonten rubeda menapa semanten atur dalem kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin. Qala Allahu ta'ala bi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana waj'alna musliman laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Fankikum matobalakum minna nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a al-ayah. Adinal karim Romo Kiai, para pepunden sesepuh pinesepuh aji sepuh ingkang beda ing kawruh utaminipun sedaya para rawuh ingkang tansah kala ajeng-ajeng barokah doaipun. Para bapak, para ibu sagunging para lenggah kakung semawana putri ingkang sahadudat kinurmatan. Wabil khusus panjenenganipun Sokibul Kajah panjenenganipun Bapak Jamari sekalian garwa Ibu Sukasih ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Ujunganipun Arinal Kiram Romo Kiai Muhadi selaku pengasuh pondok pesantren Mahirariyat ingkang saking Mojolawaran ingkang tansah kula takzimaken ugi tansah kalau cadong barokah doaipun. Para pangembating praja miwah satirang negari ingkang sadu bagya mulya mugia tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya. Para alim, para ulama rinten dalu tansah semanding mring kitab suci wahyuning kalam ilahi ingkang dados pandham-pandhaming kiblating panembah ingkang sadu dados pangayumaning kawula dasih. Katitik lumutring sewelasaning Gusti ingkang morbeng dumadi puji asuti babar suka basuki dumawah ari kalenggan punika katiti surya ingkang kaping 21 warsa kalih hawus 21 dumawah dinten Rebo Kliwon. Kala amestuti dawuhipun ingkang mengkugati menika Bapak Jamari sekalian garwa kapurih matur wonten ngersa panjenengan amin. Njenengan sami minangka kangge purwakaning atur keparenga langkung rumiyin monggo tansah sarengan kelahiraken raos syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala bi qaulillah alhamdulillah dumateng ngarsanipun Allah hendat ingkang maha murah ingkang paring taufik lan hidayah ugi paring pinten kenikmatan
kerahmatan kabagas kewarasan kabegjan saha kawilujengan ingkang tumanduk dumateng kula lan panjenengan saha wonten ing kalodhangan enjang punika saged bermuajah utawi rawuh wonten dalemipun Bapa Jamari sepindah saperlu badhe nyambung tali silaturahim ngoten nggih kanthi silaturahim kula sami mugi Allah paring panjang yuswa lancar jembaripun barokah manfaat fi taatillah fid dunya wal akhirah amin Allahumma ugi kasuwun doa restu panjenengan sami Bapak Jamari anggenipun mahargya wisuda krama putri Kih Nasiriat majanipun Bapak Jamari sekalian garwa ingkang asma Meliana ingkang mijil saking Desa Kudur Kecamatan Winong Kabupaten Pati Bumi Minatani anggenipun anglampahi sambut silangakrami pikantuk sawi kakung nggih menika Ananta putra Kinasirat Majin Bapak Sukarman sekalian garwa ingkang mijil saking Desa Mojolawaran Kecamatan Gabus Kabupaten Pati mugi tansah pikantuk berkah saha pangestu panjenengan sami kanthi manggih rahayu widodo nir ing sabikala anggenipun mengku bali bisma alhamdulillah sampun ijab kala wau mugi-mugi anggenipun badhe mengku bali bisma leres-leres bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tansah sinaringan rindanipun Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma kaping kalihipun selawat salam mugi tansah takzim dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi waosan Allahumma sholli ala Muhammad mugi-mugi ing benjang pikantuk syafaat inggih menika syafaatul amin Allahumma amin para bapak para ibu saking para lenggah kakung semua putingkang sadudat nuratan kalau minangkani wis sering mengko gati niku Bapak Jamri sak keluarga ngaturaken pambagya wilujeng kanthi ucapan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ugi mugi lenggah sugeng napa ingkang dipun respaken Bapak Jamari sak keluarga kula nyuwun mbok menawi Bapak Jamari anggenipun mahargya panjenengan sami maringi palenggahan dedaharan saha wujudan ingkang sajak ngirangaken respaken manah panjenengan sami kula minangka sedherekipun Bapak Jamari sak keluarga kula nyuwunaken lumuring pangapunten. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, anggenipun Bapak Jamari matur sembah nuwun atas rawuh panjenengan sami. Anggenipun rawuh panjenengan sami leres-leres nderek mangayu bagya atas pernikahanipun Meliana ugi Ananta mugi-mugi dados pernikahan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Para bapak ibu ingkang kula hormati, kula minangka duta saraya saking panjenenganipun Bapak Jamari kapurihan nampi srasrahan sanggan Jambi Suruh Ayu Kisah ngayu ingkang sampun dipun aturaken panjenenganipun Bapak Sukarman ingkang lumantar panjenenganipun Bapak Kyai Muhadi sampun kula tampi ugi matur sembah mugi-mugi beto barokah manfaat barokahi dhumateng keluarganipun Bapak Jamari sak keluarga ugi nampi penganten kakung mugi-mugi Bapak Jamari kersa mengku kados putranipun piyambak mbotenipun bedak-bedaken antawisipun putra mantu. Kasawangsulipun mangke mbok menawi anggenipun mengku bali wisma wonten ing tatah jawaran nggih. Ibu Bapak Jamari masrahaken dhateng Bu Sukesi mangke mbok menawi wonten kirang langkungipun kranten nggih taksih lare mugi-mugi Bapak Sukarman kersa bedheng samudra pangasama kranten patah siji desa desi cara ngoten nggih. Ugi-mugi Bapak anggen badhe ngancik tataran mengku bali wisma tansah lestari manggih bagya mulya. Nggihipun mugi anggenipun duriah dumateng Allah taala mugi keparingan momongan menawi miyos kakung mugi dados putra ingkang salehah saleh menawi miyos putri dados putri ingkang salehah kangge mencapai hasilipun cita-cita kita sabar tawakal lan istiqomah ingkang kita suwun wonten ngarsipun Allah mugi enggal dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala saengga terwujud kebahagiaan katentreman kawilujengan lahir batin donya akhirat amin Allahumma amin. Mangke saben purnaning gati Bapak Muhadi sak rombongan badhe kondur kula
nderekaken sugeng kondur mugi-mugi konduripun manggih rahayu widodo niring sabikala. Semanten kirang langkung nyuwun lumantar pangapunten hadanallahu wa iyyakum ila siratal mustaqim. Usikum menafsi bittaqullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.